paripeksa Adicara boyong pinanganten tumuli kawiwitan boten kesupen ngaturaken pambagya wrijeng sugeng baso karya mugi rawuh dengan dika sami tansah pinayungan mring Gusti ing akarya luka nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakatum la azidanakum wa la in kafatum inna adabi lasadid al-ayah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ilahikum ilal walimati fayatiha amamatu. Hum swastiastu namo budaya. Salam kebajikan. Nuwun wonten ngarsanipun para pepundhen sepuh aji sepuh ingkang tansah anggo stuti dhateng reh darmaning kautaman tansah kawula bedheni wonten ngarsanipun para alim dalah para ulama ingkang rinten pantaraning dalu tansah tinuntun reh darmaning kautaman ingkang dahat kawula. Para pangreh pangembating praja miwah satriyaning negari ingkang dahat sinudarsa. Para sanak kadang besan para pangambyong pinanganten ingkang dahat kinurmatan wonten ngarsanipun nak mas pinanganten sarimbit ingkang tansah panggih bagya tuwin mulya wonten ngarsanipun para pelenggah para priyaga luhur ingkang dahat sinudarsa wonten ngarsanipun kadang seniman budaya agung tembung pura ingkang kasapuyung kadang Widawati sanget kawula tresnani sumangga kula panjenengan tansah andhetepi kunjuk syukur wonten ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten mri kalenggahan punika panjenengan dalasan kula pinerangan kempal manunggal kanthi manggih kawidadan katenteman kebagas warasan kalis ing sambigala tuwin Pancabaya amin Allahumma datan kalipan sholawat dalah salahipun mugi kunjuk wonten ngasanipun mustikaning bawana nuninggi Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wiwit kula panjenengan sami gesang wonten ing bebrayan dumugi benjang wonten ing delahan amin Allahumma tuhuli nepatno ing deduka tinebahno ing salwiring sesendu tiyang kawula pareng yak supining swasana satemah anggempil nggenya samya icolan sekecawan pangandikan inggih labet anggen kula nuhoni dawuh pamundhutipun panjenenganipun Bapa Suyana ingkang wonten ing kalenggahan punika ngaturaken boyong pinanganten ingkang sampun klampah ijab rikala ari Rabu 31 Desember 2000 langkung mapan wonten radataning negari kalersa wonten ing kecamatan Sawangan kanthi manggih Karahayon lir ing sambigala amin Allahumma awet saking menika kawula piniji kepareng nderekaken laksananing adicara ingkang badhe angrenggane wonten dilaksana ing samanten wontene adicara ingkang sampun rinantam sawetawis dening para kadang kula wangsa nedya badhe kaaturaken ingkang urut sepisan niki pamriku kalajengaken urut ingkang angka kalih nulinggih swanipun Sri Atmaja pinanganten sarimbit wonten ing sasana mulya kumandanging waosan pustaka suci Al-Qur'an dimawah adicara ingkang angka 3
pambagio harjo dumawah adicara ingkang angka sekawan kalajengaken lung tinamken dumawah adicara ingkang angka gangsal wontene panutup utawi Hastungkara dumawah adicara ingkang angka 6 kadhi mekaten rututing adicara ingkang sampun rinengga dening para kadang kula wangsa panjenenganipun Bapak Swayana mugia lekasing gati para madya minggu wasana tan manggih rubida kalis ing sambigala amin Allahumma amin. Kanthi menika adicara kita wiwiti kanthi kita bikak sarengan katiwasan basmalah mudharaken bismillahirrahmanirrahim. Ing panginten Sri Atmaja pinanganten Sarimbit sampun ginaribuyuk dening para kadang wandu-wandu ingkang nderekaken sowanipun Sri Atmaja pinanganten Sarimbit kanthi iring gending puspawarna Sri Atmaja pinanganten tumuju dening sasana adi mulya sumangga. Sumembah sumungkem wonten sakandhap pepabaning Gusti ugi Gusti purbane kerat ingkang sampun kepareng hambabar daya pangariba wenang paring nugraha dalah perang paling nugraha purbaning Gusti ingkang hakarya loka handayani gumlaring rati klawan rahina purbaning yang wanon handayani iliring di klawan uruping ayu nalika semana jagat wis kaponto-ponto ana wadon ana priya ana awan klawan ana bengi lamun Cinandra panguwasaning Gusti Akarya Rupa bebasan pineta dinulis dening toyaning seganten sedalu mupudatan wonten telasipun nalika semana endang sasana adimulya ya bangsal siti inggil ora kaya endahing kasuwargan ingkang pinetosak prahalaning kasuwargan nalika semana Sri Atmaja pinanganten Sarimbit lumaksana kanthi kairing rama dalah ibu kepudyanipun saking Mandrawa kawistara Sri Atmaja pinanganten Sarimbit angagem busana prameswari ingkang kakung angagem busana Narendra lamun kadulu agung Prabu miwah Prabowo agung ingkang ateges kebak kaendahaning ingkang sanyata adilugu Prabu pindha jejering Narendra ingkang kebak kawibawah luhur Prabowo Darbe Sinung Prabowo Edi Endah Milangon Resang penganten putri hangangkem cunduk mendul pinasang toto pinatut lamun katyubing samirana mando kadya wong kayu kang ngawe-awe bidangane katon buaya mawa teja alisnya nanggal sepisan netra kocak lindri-lindri jangga hangang leku gadung pamidangan Hanrajunas nggih lumaksana tansah legek jroning wardaya
ngungun hangawuningani para tamu kadang sentana kebak ambalabar dumugi pacak sujining bale winangun. Lagos mono para pepundhen catur ing tansah lumaksun ing madya mangun karsa ing madya sungkula tuturi handayani. Donya lumaksana Sri Atmaja pinanganten sarimbit ginarubyuk para kadang lan sentala ingkang tansah paring donga jurung pamuji. Donya lumaksana tansah sapecak manggul satindak kendel meracih nani bilih Sri Atmaja pinanganten sarimbit ing samangke tansah nengaken dhateng raos panjang. Kadi mengatakan swanipun Sri Atmaja pinanganten sarimbit mugi praptening griya para pelenggah sedaya tansah paring jurung pangastawa dumateng lenggahira Sri Atmaja wonten ing sasana adi mulya mugi tansah pinayungan karahayun. Para rawuh ingkang satata lenggah boten kasupen kula ngaturaken sugeng pambagya wilujeng sugeng lenggah kanthi merdikaning manah. Dunggap adicara ingkang urut sacandhaipun nggih kumandhanging wahyu pustaka suci Al-Qur'an. Pramila dumateng kadang ingkang piniji kasuwun sami going gakti saperlu atur jurung donga pamuji dhateng Sri Atmaja pinanganten sarimbit kanthi kasuwun ing samangke kepareng nentremaken swasana kinarya hangalap berkah waosan kumandhanging pustaka suci Al-Qur'an ingkang badhe kaasta dening panjenenganipun Animas Bagus Nur Abidin dumateng panjenenganipun sasana wara kaluaturaken sawetahipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا
min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna kumandhang pustaka suci Al-Qur'an dumateng piyambakipun kula ngaturaken kuih panuwun ingkang datan pepindhan. Saderengipun ngancik adicara ingkang sakcandhikipun ing samangke kepareng badhe suwanipun para kadang para panawong krija ing samangke kepareng adicara badhe hangatani urut ingkang sakcandhikipun nunggih pambagya arja saking panjenenganipun Bapa Susana. Estine ngarah panjenenganipun Bapa Susana nedya lumarap pribadi matur wonten ngarsanipun jenengan sami karana bombong sampingai manah
sandranipun kadi kadenan sekanten madu kajugrukan ukir sari pramila nggih matur tansah kandhek wonten ing madyaning tenggak pramila miji dumateng sulih sarenipun inggih panjenenganipun Bapa Rahmat Widodo kasuwun dumateng panjenenganipun nyaket wonten ing pandaya swara sasana kawula aturaken sawetahipun sumuga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah nikmatil Islam, alhamdulillah nikmatil iman, alhamdulillah nikmatil hidayah, alhamdulillah nikmatil barokah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Katur kunjuk dumateng para sepuh, aji sepuh saha kasepuhan ingkang satuhu kinabekten, ngarsanipun para alim, para ulama, Bapak Haji, Bapak Kiai, Bapak Ustadz ingkang rawuh wonten ing kalodhangan siang menika ingkang satuhu kawula takdimi. Ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang dahat sinudarsana linangkung panjenenganipun Bapak Kepala Dusun Banyu Temempang ingkang kula hormati. Ngarsanipun Bapak Bandi saha Ibu Tarsih ingkang mijil saking Dusun Wonolilo, Desa Wonolilo, Kecamatan Sawangan sak pangombyongipun kakung Mimah Putri ingkang kinurmatan. Sumrambahipun dumateng para rawuh sedaya, Ibu Bapak samudayanipun ingkang kula hormati. Boten katalumpen dumateng kadang werda muda, kadang kaneman ingkang cinaketing manah saha kula tresnani. Saderengipun monggo panjenengan sedaya kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kalodhangan enjang siang menika panjenengan sedaya saha kula saged sareng-sareng makempal nuhoni hangestreni menapa pamandhetipun saking keluarga ageng Bapak Suyono saha Ibu Suparti. Kanthi kinanjar wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa kagem hangestreni saha paring donga pangestu dumateng pinanganten sarimbit. Sholawat salam monggo kula panjenengan sedaya tansah kunjukaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita dherek sedaya uswatun hasanahipun, kita dherek sedaya sunah-sunahipun lan ugi kita antu-antu syafaatipun linangkung benjang wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin. Sagung para rawuh, Ibu saha Bapak ingkang kula hormati, sedaya tamu undangan ingkang kinurmatan, nyuwun agung ing samudra pangarsami kepareng kula lumarap matur ngadeg cumantaka wonten ngarsa panjenengan sedaya kepareng mundi dawuh kersanipun saking Bapa Lik kula nun inggih Bapa Suyono tiyang sak kluwangsa kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Namung mbok pilih saestu samangkih atur kula pinanggih kalepatan, pinanggih tumpangsuh cecer cewat saha kirang jangkep mutamodini kirang subasita anggen kula matur dumateng para rawuh sedaya saderengipun nyuwun agunging samudra pangarsami. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang sepisan saking keluarga Bapak Suyono saha Ibu Suparti ngaturaken pambagya harja wilujeng sugeng rawuh kairing
ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit karuh panjenengan sedaya menika saestu dadosaken rawuh ingkang beta manfaat, rawuh ingkang beta barokah lan ugi manfaati dumateng pinanganten sarimbit. Lan ugi nyuwun agunging samudra pangarsami mbok pilih anggenipun atur pambagya dumateng para rawuh sedaya linangkung dumateng pangombyong temanten ingkang mijil saking dusun Wonolela, desa Wonolela, mbok pilih kirang jangkep anggenipun jawat asta lan ugi anggenipun atur papan palenggahan ugi pasugatan ingkang sakmangkehipun badhe kaaturaken mbok pilih kirang nuju prana, kirang eca saha sekeca saestu keluarga agung Bapak Suyono lumantar kula nyuwun agunging samudra pangarsami. Pamatur sacandhaipun panjenengan sedaya kasuwun rawuh wonten ing papan menika nuninjih kasuwun doa pamuji saha kasuwun idi pangestu awit Bapak Suyono saha Ibu Suparti sampun ngijab kabulaken ingkang sampun kula kelampah rikala dinten Rabu surya kaping 3 dasa setunggal Desember 2000 selangkung ingkang sampun kalampah wonten ing dusun Wonolela kanthi pratatan nagari saha agami saestu kanthi menika Bapak Suyono saha Ibu Suparti sepindah malih nyuwun idi pangestu saha doa panjurung dumateng putra pinanganten sarimbit. Nun injih Mas Bagus Farhan Rifki Fahrezi putra putrinipun Bapak Suyono, putra atmajanipun Bapak Suyono saha Ibu Suparti ingkang sampun kaldhawuhaken dumateng Nimas Ayu Nadifa Dea Dava putra putrinipun Bapak Bandi saha Ibu Tarsih ingkang mijil saking dusun Wonolela, desa Wonolela, kecamatan Sawangan. Mugi-mugi kanthi menika kanthi doa pangestu saha idi pangestu saha doa panjurung panjenengan sedaya putra pinanganten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah linambaran warahmah. Mugi tansah enggal pinaringan momongan ingkang kathah ingkang soleh saha solehah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, pamatur salajengipun ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Bandi saha Ibu Tarsih ingkang sampun kersa ndhawuhaken utawi ngijab kabulaken putra putrinipun pikantuk putranipun Bapak Suyono. Mugi kanthi menika Bapak Bandi saha Ibu Tarsih tansah pikantuk rahmating Gusti Allah saha pinanganten sarimbit ugi tansah pikantuk ing rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Sagung para lenggah ingkang kula hormati, wontenipun adicara ngunduh mantu wekdal enjang menika mboten wonten pamatur ingkang saged dipun aturaken awit pambiyantu saking sanak kadang pitra pitampangan saha warga dusun Banyu Temumpang lan ugi dumateng kadang Werda Muda awit pambiyantu panjenengan sedaya adicara wonten ing pawiwahan prasaja menika saged lumampah kanthi lancar boten manggi alangan satunggal punapa. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mbok bilih ugi mbok samangkih anggenipun kadang Werda Muda anggenipun atur pasugatan dumateng para rawuh sedaya wonten kirang sopanipun, kirang samudayanipun saestu sedaya kadang Werda saha Bapak Suyono lumantar kula nyuwun agunging samudra pangarsami.
Sagung para lenggah ingkang kula hormati, makaten ingkang waget kula aturaken minangka talang aturipun Bapak Suyono saha keluarga sepindah malih mbok pilih wonten kalepatan anggen kula ngaturaken kula nyuwun agung ing samudra pangarsami sugeng kaaturan lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih dumugi paripurna sakmangke. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten kula wau wiji lingkat sing saking kepareng hanyuli. Dhumateng panjenenganipun kalau ngaturaken kungi panuwun ingkang datan pepindhan. Kalajengaken adicara ing samangkih kepareng langkung rumiyin wekdal kawula sigeg saperlu paring kalodhangan dumateng kadang pramulati saperlu caos sugata boga unjukan katur jengandika sami pramila dumateng kadang pramulati kasuwun pratitisaken gati saperlu paring sugata dumateng para pilenggas sedaya.